ajan duwe bojo ayu bolak-balik dilirik tangga enak bojo elek tangga gak doyan nek tanggane doyan berarti yo nggragas kagem Abah Didik sing teng Asem Gede selamat malam selamat nonton nek YouTube mangan kupat enak lontonge kate tak pegat eman pokoke Bismillahirrahmanirrahim Budi Wijaya bro Tolor ayo padha muji syukur marang Gusti Pangeran kang sing sapa wong ngecak sregep bersyukur rezekine lancar insyaallah panjang supaya sampean besok gak bakal tembung becik ketitik ala bakal ketara iku ngono tuture cak wong tuwa becane sing lali tetep bejo sing eling iku tuture wong tuwa dik ayo dieling
Bapak Sutaman mantu putrane tamune akeh liwat undangane muga-muga Bapak Sutaman akeh rezekine tamu disalami dulur terus dipinarakno terus diaturi kunjukan daharan werna terus dijaluki pangestu karo dijaluki donga supaya nek duwe gawe gak ono rugi Budi Wijaya cak iki tanggapane mula Abah Didi iku pimpinane musikan Jombang iku alamate regane gak larang sedang-sedang wae mula nek kepengin nanggap Pak gak usah piye monggo ditulis iki nomor telepon teko langsung Pak nang daleme pimpinane cuma ojo lali gowo dulur-dulur ayo donga dinungo muga-muga kita kabeh diparingi panjang yuswa masih Bapak Sutaman ya tetep tak dongakno muga-muga nek duwe gawe dibarokahi Gusti Allah Allahumma amin ayo Cak offset dagelan lho ngene tok lho ketok 1.100.000 tapi gak ijen wong 16 golek tambahan bayaran alon-alon yuk tulit atilut sulingane lagu kinandi Bapak lungguh warung ngombe wedang karo buka topi polka ono aprawan kok njaluk dinikah nang kena ipan oleh rongawulan kok ngajak pegatan wis pegatan terus kadi rondo saben sore uber Joko ning ganteng celonone soklat bareng rondone meteng terus ditinggal minggat nang Surabaya arek lanang kelontol
Walah pangeran, ngaget-ngageti kancane. Ngaget-ngageti apane? Mbok selamat malam ta assalamualaikum gak iso ah. Assalamualaikum konteno get sore ngono lho. Wong kok niku mantune Mudin. Mantune Mudin mosok petuk kancane assalamualaikum ngono gak iso ta? Dagelan kakean cocok kene. Nek dikandani ndablek gayamu ngelem sing duwe gawe. Lho iya Pak Sutaman. Bojone Mbak Yayu. Kon ngelem ya butuhe ndelek saweran ae kok. Lho alah Tet. Nuk Budi Wijaya nuwun sewu aku gak pamer. Bayaran paling akeh iku aku dhewe. Lapo aku arep-arep saweran. Mbok kaya aku, kaya kuntet cukup bayaran 800. Aja kate njaluk saweran. Isin-isine Pak Didik tut. Upamane kon disawer. Loh, alhamdulillah rezeki teko dhewe tambahan teko Gusti Allah. Upamane kon gak disawer. Nemen. Guyon Goman, guyon. Kok baca logo lho. Lah, sapa? Bapak Sutaman. Bapak Sutaman, bojone sapa? Mbak Yayu. Mbak Yayu biyen kancaku sekolah goblok. Ah, mosok Kancaku sekolah waktu gue SMA biyen lho. SMA. Gue SMA. Lah biyen iku gendak aku. Hei. Goman iku karen. Kon kok digawano Palu Sutaman lho kon lho. Mbak Yayu, saiki celuk Bu biyen awayu ngono. Mosok. Lho, aku lho ping 3 ambek wong. Ah, nek ngono, Tet. Nek Bu Yayu jelas ayu. Jelas ayu. Timbang bojomu. Apa? Bojomu wis ireng, merongos. Ngono dagelan iku bojone kudu ayu. Kaya bojoku ngene lho, bojoku iku ayu. Timbang kon dagelan bayarane akeh, bojone wis ireng, merongos, pelakune kadhe dingkelan. Kok tak kandhane nuwun sewu lho, Tut. Bojomu ayu-ayumu dhewe. Jelas. Wong bojomu ayu ya mencret ae ngono lho. Kok mencret ta? Setahun ya bayi papat. Gak ngono kok niku lho kaya kok landhep sih kok niku. Lha iku bayi ta netes. Bayi tak kecing. Mamu lho. Aku masih bojoku elek. Ireng nuwun sewu lho ya. Apa? Wong syarate nek lunga kaji budal nang Mekah nggo kene iku ngambung ajar suwat. Ya, rupane lak ireng. Lah bojoku kan irenge nemen. Lho asuwate nemen goblok iku. Sawate seneng. Sawat apa asuwat? Nek ajar aswat iku nek Mekah kono. Lah iya. Ka'bah. Lah rene iki dadi bojoku sawate nemen aswate. Bojomu. Iya. Izin Tet. Apa? Dagelan kok. Lah masih bojoku elek. Jos peliket kontakane. Apane sing pliket? Bojoku kan ireng. Lho jare wong peliketet. Iya bojoku ancene asli ngetan aku yang tapi merongos. Jangkrik iki cocokmu iki lho. Masih bojoku merongos kok nek ngumatno yang mendelik ngono lho. Aku ngene, batinku bojone kuntet iku wong tak garangan. Sik kok man, ngile bendune tak gawe bacot cocote kentut sih. Lapo kon kene emosi? Kenyataane kan ngono. Lho, masih ngono bojo-bojoku dhewe. Ya ba ireng, ba jeber, ba merongos, kate lapo. Malu deh. Malu apaan kon kate ngelon mantune Mudin. Iso tuku ali-ali setengah gram. Apa? Bojomu? Angger tanggane petuk yuk kate nang di yasinan ta? Aku yo kate yasinan. Iya. Tangane diobat abitno ngene. Lho, aku percaya nek bojoku ngestokno mbek asile wong lanang. Lah bojomu? Apa? Nek ya percaya nek bojomu saiki biyen di prawane lho ya. Nuwun sewu. Ngerowompyong saiki dadi bojomu temen percaya. Apa? Tambah bersih kok kandhane bojomu. Setengah gram ae gak nyentel. Alah bojomu sing setengah gram dekek ngene driji tengen. Sing ki wong rantep. Ya iya. Bojomu rumah samu apa iku? Drejine ngerantep. Ya iya. Rasaku tamas. Anggitmu taplak. Kon nek nyek bojoku aja nemen-nemen lutut. Kon tak kandhane alhamdulillah main nggo welut sumur
Sumur Welut. Nggo Sumur Welut iki wis berkali-kali. Warga Sumur Welut temenan anjene, mangkane wong ayu-ayu ya ana sing kasepiro elek lah. Bapak masih bojoku elek. Wong elek iku calone ngene. Apa? Elek ya tetep elek. Lho. Wong elek iku wis jelas dijamin munggah swarga. Malah mlopok. Lho dikandhane gak ngandel. Lah nek bojoku ayu. Lah jegur-jegur nggo neraka. Ngomong apa? Nek wong ayu kecemplung neraka iku sebabe apa? Lah. Wong ayu anane kecemplung neraka iku nek dijak selingkuh gampang lah kene. Kok iso? Ketiptok ngene budal. Nek wong wedok ayu. Wong wedok ayu. Akhire kakean dosa. Kecemplung neraka nenek bojoku. Elek gak eno kecemplung neraka mesti munggah surga. Sebabe Gak eno sing ngajak selingkuh goblok. Lah bojo wis merongos bisa selingkuh matamu ngono ah. Ambak sing doyan bojomu ya sapa? Lah ya doyan nemen gragas wong aku dhewe panggling nggone to kowe. Dadi nek wong elek iku munggah swarga. Munggah swarga. Nek wong ayu jelas kecemplung neraka. Omonganmu lho ya. Lho iya. Aku takon. Takono. Bojone Sutaman sing dhewe gawe jenenge Yayu. Iki ayu apa elek? Jelas ayu. Takono wong kene nek Mbak Yayu iku ayu. Ayu. Berarti besok nek mati, ayo ngomong. Ayu. Ngomong. Ayu. Tut. Ngomong. Iya ya. Ayo ngomong. Iya. Ngomong. Tut. Yayu bojone Sutaman sing nanggap lodruk. Ayu. Berarti besok nek mati. Ayo ngomong. Tut. Mbok aja takon Mbak Yayu, Tut. Kudu tanggung jawab kon. Takono liyane, Tut. Enggak. Hah? Mbok takon-takon wong lakar santri tadi gendut. Kon cocotmu mari dikeki mangan karo Yayu. Iya. Dikeki rokok karo Yayu. Ya jelas. Kon dikeki jajan karo Yayu. Saiki aku takon Yayu iku jeremu ayu. Iya. Besok nek mati nanti parake. Nuwun sewu lho ya. Ngomong. Sakjane wong ayu termasuk Mbak Yayu besok nek mati ku kecemplung neraka. Sakjane. Terus berhubung malaikat iku kancaku. Lho. Malaikat kancaku tabel malaikat. Malaikat kok mbok telepon iki. Lho iya. Halo Kat, aku ngono. Alah halo Kat. Lah sik es kenterek. Terus? Halo Kat. Apa Tat? Kon kenal Yayu ta? Yayu Sumur Welut. Iya, Yayu Sumur Welut iku lho. Iringane Mbak Sri. Bojone Sutaman. Bojone ala Sutaman iki lho aku ngono. Apa? Iku lho ayo ngono. Rek nuwun aja dilebokno rek. Wong ayu ku cemplung neraka. Aku gak oleh aja, kancaku. Iso dadak takon. Nah lha apa gak tau mlebu neraka? Bengi iki lah nanggap aku aja. Bengi iki nanggap aku dadi tak gak oleh nang malaikate aku. Omonganmu tepane. Wong iku nang swarga nang neraka iku terserah amal perbuatan masa hidupnya. Nek amal perbuatane apik ya nang swarga, nek amal perbuatane elek ya nang neraka. Ya nek awakmu ya jelas nang neraka, Tut. Kok iso? Alah wong kon gak tau amal. Lho kok gak tau amal? Kon mlekine petung kecamatan ae lho. Aku nek amal itu konda-konda. Alah pane. Timbang kon tau amal? Apa gak aku njaluk tau oleh. Wong bojomu tak selir rong dina ya gak oleh ngono lho. Lah asem minggat. Minggat to. Oh niku. Nek gawe bawa gak oleh club balik ngene. Lah apa bojoku ayu kok. Apaan masih bojone ayu ya. Sik ta. Aja kakean ngomong. Apa? Golekane angel nglani. Lah gak angel ya apa wis karo tanggapan ngene. Winginane tak golek nang omahmu gak ono. Esuk mang ya gak ono. Takjia. Kok takjia? Iya takjia. Takjia? Ya iya. Sapa sing mati? Lah tangga sebelah. Lah winginane minggu kok? Iya. Nanti. Lho, takjia tangga kampung. Sak benono wong mati kon takjia. Mesti melu takjia. Takjiamu ganjok endi ae? Alah ya teko Sumur Welut. Teko Balas Kumprik.
teko nganti terus tak jiya. Mek ana wong mati mesti aku tak jiya. Saben ana wong mati mesti tak jiya. Ada kok budali. Tak budali. Upama Tet. Upama nek gak ana wong mati kon gak krungu ana berita kematian. Ya apa Tet? Lho mbokku takon mati goblok. Mbokku takon mati wis tuwek gak kanggo ae lho. Kon ngomong jare nang rumah sakit iku lapo? Lho, kon iki apa? Bojoku alhamdulillah. Nggo rumah sakit. Lho, bojomu lara ta? Kakekmu ah. Lara ta? Oh, gak. Lah lapo? Bojoku tas iki gawe permohonan nang rumah sakit ditampa. Alhamdulillah. Alhamdulillah pangestu bagian ngarep ngono kan iki. Bagian kantor. Bagian ngarep dhewe apa? Kantor. Alah, bayarane kantore piro? Bojomu dadi dokter? Alah, dokter sak jundi kan banyu udan niku ah. Bojomu dadi suster? Suster iki pegawai nang rambut wong pincang-pincang. Ditampa nang rumah sakit bagian ngarep dhewe. Ngarep dhewe. Bagian apa, Tet? Alah dodol gorengan. Cangkeme kuntet bejat kon niku. Lho, aja ngenyek lho, Dut. Wong bojo dodol gorengan kok ditampa. Nih, bojoku dodol gorengan. Tak bandani mek 200.000. Iya. Sak minggu temen Dut gemeruduk wong. Sing tuku ta? Ngrasakno bang titil ta tae. Wong bang titil kok mbok pamerno. Iku sing bang titil biasae. Nek Selasa Rebo aku wis 1 minggat kon. Lah apa? Amarta Mekar Syariah. Kok ganjok mekar saya? Iya makane wong urip iku gak usah ngelono bojoku alhamdulillah ditampa. Ya wis nyambut gawe apa sing penting halal. Lah kon lak guru sih. Kabari anakmu, Den? Lah anakku sing lanang barep. Anakmu kan 3. Iya. Sing lanang barep Tony. Nanti Nggo Jakarta. kerja apa? Loh, dadi polisi goblok. Ya Allah. Anake dagelan dadi polisi ra? Iya. Alhamdulillah. Iya. Sing nomor 2 iku. Sing nomor 2 kan Tono, nggo Kalimantan sukses. Tono Nggo Kalimantan sukses. sukses. Buktine apa? Buktine nggo kono 3 wulan. Pak Jero ireng teko. Dikirim anakmu. Dikirim anakku Pak Jero. 2 wulan maneh Innova ungu. Ya Allah. Anakku Sukses ya, Den. sukses. Mari ngono gak kirim balas kono kandhani ya. Gak enak sih anakku gak kirim balas. Teleponan. Lho, tak telepon gak ditampani, tak WA gak dibalesi. Parane ono nang Kalimantan. Ya gak teko kandhane budal aku nang Kalimantan. Betul anakmu. Betul. Dadi bae. Wah, dihukum. Ya Allah, Dan anakmu dihukum iki lho perkara apa? Masalah ceritane iku gak sepele. Nemu tampar lo sapine 4 katut. Berarti anakmu maling. Oh, maling kakekmu. Lah nyolong sapi? Lho, anakku jagal goblok. Anakmu sing wedok sing nomor 3 iku. Oh, sing nomor 3 Nini. Nini. Iya kelar karo mamae goblok. Iya, anakmu Sing Nini nyambut gawe nang Hongkong. Anakmu? Iya. Sing wedok? Sing wedok iku kan ayu nggo Hongkong. Pirang tahun? Walah ono 3 tahun. Bareng 3 tahun mari ngono mulih taut anakku temen. Sukses. Alah meteng dadake. Ya Allah, Tet. Wong anak metenge kok bangga. Anak meteng iku bangga iki masalahe apa ana bojone. Oh, ana bojone. Danyange sumur welu teko. Kok ya aja rame ae rek. Iki lho kuntet iki lho. Aja guyon ae. Lho guyon kakekmu kuwi lho. Wong mrene iku tugase menghibur. Aku ngedung. Oh, kon cengengesan ae. Menyanyi-menyanyi lah enak. Lah, iki lho tukange menyanyi. Nyanyi. Kadang menyanyi, kadang menyonyo. Kok cocotmu. Bisa nyanyi ta kon? Nyanyi. Duduno wong sumur welut. Nek ancene awakmu pinter menyanyi. Awakmu nek sore kan biasae keroken. Karaoke. Apa? Karaoke. Tak pikir keroken. Nyanyi. Oke kok nyanyi. Ayo nyanyi lagu internasional. Lu Nyanyi lagi. Lagu internasional jauh-jauh dari Thailand. Iki temen iki. Temen. Payu tadi. nek iki enak iki lah iki. Jare boleh Evi ku mang. Anana batseye anatike na Ya, apatia apatike ketu apat
Kok iso, Iku mau lagu Thailand yo. Thailand. Le, Sumur Welut kok doli lagu Thailand yo gak ngerti goblok. Kok gak ngerti ya? Loh, Wong aku- Jawano. Aku gak ngerti yoan. Dijawabno. Jawano dadi wong Thailand iku dijawano nggo Indonesia ceru wong Sumur Welut. Jawabno Berarti wong Thailand dolen nang Jawa. Nang Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Ah iya. Sore-sore aku mlaku Asik. Pedho sutinah nabrak palura Mama gareng guyang guyu katoke bedah Katok sak layah Aku kok sampai salah ya lho. Ya Allah suweke lho suwek. Katoke jaket salah ya. Liane DJ ngono tuh. Gak iso aku niku to. DJ ya. Iya, misale DJ ngono ya. Liyane. Liane. Iya. Dari merah. Bismillahirrahmanirrahim. Cepet yo. Mikir Mikir iki lho, Rek, mikir Rek. Bismillahirrahmanirrahim. Cepet yo. Perform body we daya. Free tuning. War dona lecting. Asik. Support by THT Audio. Teke. Kon kaya babi ngene sih to. Kotok. Kok ono preketek. Majare njaluk DJ. Iya. Ayo. Aku iki tukang tambal ban uripe sadalan-dalan Asik. dolek duwe sing halal Ya. wadon cukup gawe sandang lan pangan Betul. aku iki seorang seniman Bagus. kerjane pas ana tanggapan wayar rame duwe kantongan wayah sepi bingung dolek utangan emak jedor abang Ma Amarta teko Loh, wah iki wayahe bayar angsuran emak jedor abang mekar maneh yo iki wayahe bayar cicilan emak jedor yo iki sari amaneh asik. wah iki wayahe pencairan emak jedor Nyanyi kok nggawa bledek. Lah, wong nyanyi nggo bledek. Tak kene utang bledeke bedas. Sapa iki? Awas. Ji, ampun Ji. Ampun. Ji, ampun Ji. Taji. Aku kancamu Ji. Hei. Ampun Ji. Eling Ji. Nyebut Ji. Eling Ji eneng apa Ji? Aku. Gak perlu kunet, Bang. Heh. Gak perlu kunet. Lah apa sih Ji kan? Oh, bangsat Karo kunet. kancane kok ngono sih. Sesuk nang omahku tanpa kula nuwun. Ah, gitu omahe. Tomboke
Sabar Ji, sabar Ji. Sabar. Iku kancamu Ji. Ngece. Ji. Ya ora tajire. Mentolo mbek kancane kon Ji. Betul tak kon? Betul. Nggih. Iku aku ndet iki. Ayo. Ji aja Ji kancamu ku Ji. Ayo. Iya sepurane Ji. Kancamu. Salahku apa iki? Yo aritmu. Lah dah. Hei. Gak baca. Kancap apa? Baleno. Gak ngomong. Ya Allah, Ji, gak mau bacok Ji. Gak mau bacok. Aku nyile arit baleno gak nek wonge. Ngageti kancane. Titi aku sampai sia-sia. Aku sampai jantungku kayak separuh rasane. Sabar Ji. Kon roh aku. Roh aku. Ya wis. Asu iku. Oh, anake wong edan niku Taji iku koplak to niku lho. Cek rene. Aku Apa? krungu berita kok gak penak atiku. Lah apa? Jare wong-wong kon niku kok jare duwe anak iku anak apa? Sing duwe anak ki sapa? Lah kene rabi 7 tahun anak situ ora duwe kok. Wong RT 4 iku lho umek. Ah. Jarene Taji. Alah umek kaya ngumek tok. Kon Tapi lah, gak ada masalah apa-apa. Ora ana masalah, Duh. Oh, ya wis nek ngono wis. Aku tak ngeterno bojoku ya. Iya. Sepurane sing akeh. Ya wis nek aman gak ana apa-apa. Aja geger, Ji. Kok lah apa Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku ya ngono, bojoku wayahe nang pasar ae dodolan tak terne. Bojomu didodol. Didodol kaki. Bojone didodol. Ayo. Aku yang ngono Ci ya. Loh, aku pamit. Aku nyusul bojoku sing minggat iki lho. Bojomu minggat? Iya. Kapok olahraga gak nyukupi. Jeje karo aku. Padha ae. Bang. Aku ngayu kabeh. Aku kijenan. Ora masalah mas aku kijenan, kendel. Gue. Aman. Ini malam. Ini malam. Malam lilin. Kacau. Wong urip nek kudu enak ya ngono. Alah mlaku sak mlaku ditangi duwe wong. Kaya meneso nyaur. Gak ono utang tak titip. Tahu bulat digoreng dadaan 500-an enak. Tahu bunder ser digoreng muser-muser, diadar, dipangan ngiler. Kaya dirimu. Sapa nyocok? Baik. Lapo. Rugi aku ndek bojo peno. Rugi apa? 15 tahun kok rabi gak mana-mana. Lah bisa mana kok kon lanang? Lah kon wedok ayo dulu tratrot. Ya sing goblok ku ya peno. Lah apa? Pacaran lapo gak mbok grayai. Lah pacaran grayai ayo dilokno wong ndelodok sepenting ayo ndingke. Gak kuat aku rasane kok rabi. Gak kuat tuh awakmu nunggu gunung ta. Wis cilik belang pisan. Krungu wong. Lah apa jane belang wekmu? Biru. Katam. Wong kok gak jelas. Gak eling piye jamane pacaran. Nyanyi lagu Roma Irama.
hitam rambutmu, tak sehitam matamu. Matamu dhewe. Wong kok wis irung medhongkrong kaya banjikane WC. Ate mang potonganmu. Lha apa potonganku? Kon ro Pak Lohan. Kok sik Pak Lohan? Ya iku kon niku potonganmu kaya Pak Lohan niku. Wong aku jek seksi cara aku tak begagano ngene jekake wong sing kenyang. 500. Bayah ulune dawa-dawa. Aku mlebu kampung kene iki lho. Beleng. Dinyang. Dinyang pira? 5.000. 5.000 bangga. Loh, wong 20. Lah iku wong 100 tak tambah akeh kon. Terus awakmu iki kape nandi? Sapa? Kok salin api ngene iki kate nandi? Wong lanang itu usaha, apapun harus usaha. Allah yang menentukan, kan begitu. Usaha apa? Rupa kaya iwak keting kresekan usaha apa? Yo, usaha apa? Apa usahamu? Lah kapal. Kapal apa? Kapal selam nubruk matamu ngono. Kapal aku duwe kapal. Kapal apa? Kapalku dhewe. Aku lupute kok rabi. Dirabi kantor pos aku. Walah, kaya doro. Lupute kantor pos dirabi PLN. Wah, bagian apa? Nyetrum. Netun sapa? Terus piye iki? Terus piye emang piye? Aja kekeran. Wong kekeran iku gak oleh. Lah ya ngono. Gak tepak. Lah. Wong iku wong nek rumah tangga gegeran, iku golek sandang pangan angel. Wong ngerti ngono kok njaluk gegeran peno tuwek-tuwek tambah cerewet. Lah kok terus piye? Wis tak jangano kangkung lha apa gak pokok badhok. Lah piye nek jangan kangkung utuh. Digodhog dari tamplok merambat. Lumpute kangkung welut tak pecel welut lapo gak mau pangan. Ah welute jauh utuh urip e. Baru tak sendok melayu. Gak kuat aku rasane. Gak kuat nang gulukan. Gak apa-apa, masih kok pegat, masih kok tinggal. Gak kurang wong kene sing gelem luru aku. Walah, sapa wong kene gelem awakmu? Yo akeh lho. Sapa? Gak kurang iku lho. Lho, Dion barang gelem aku. Walah, ora gelem bar pekakan wis dibuka tur gigu. Aja tukaran wae lho ya. Aku gak seneng mek sampe tukaran wae. Aku asline iku mencintaimu. Ayo, sapa? Budayan mulu elek-elek mang. Sapa? Enak duwe bojo elek mang. Lho karena dia bocah elek kaya pernah daripada dia bocah ganteng manas no hati. Lho, aku ya panas ati ya. Sing penting sampean tetap setia lho ya. Kocek bentuk. Kebiasaan iki ngentutan. Biasa. Aku tumbasno gelangku kurang. Bocah meneh kae kok kurang. Sing kene iki lho kurang, iki akeh iki kurang. Ya meneh tak tukono gelang karet. Gak cinta sampean. Gak tresno. Kok mbok tukono gelang karet maksudmu apa? Cintaku hanya kamu. Cinta merah jambu. Rinduku hanya kamu. Rindu hangat kuku. Lihat posong bidang. Kuat titik. Apa lihat pocong pisang iku? Kok ate bongko ta? Lihat pohon pisang Jika kalau berbuah hanya sekali.
saja, kamu saja, sing tak perkosa. Diperkosa apa? Wong perkosa ya gak krasa blas. Gak krasa nyene nggonmu wis ngono kok. Kon mari gawe lagu. Aku yo gawe lagu. Lagu apa? Waktuku kecil aku suka yang mungil-mungil. Tak sental-sentil, tak kira pensil, jebule pentol. Waktuku cangkruk, aku seneng sing jemono. Tak garuk-garuk, tak kira garpu, tibake tumo. Tambah tuwe, tambah pringisan, wis gak pantes. Apa? Loh. Apa? Apa? Loh. Hei sayang, jalur duwe aku gak tuku HP iPhone 16. HP iPhone 16 kurang kesuwur. Mangga. Mangga. Loh, sayangku. Ya apa cek sama tak golek ruwon rono tiba omahmu nduk kene. Nduk kene omahku, nduk sumur belot. Cak, aku kesel lo cak. Kesel yang. Bener iki omahmu. Iya iki omahku. Duh, kurang ajar kunci. Pati ae. Kon ketemu iku kok mesra. Kon ketemu iku kok mesra. Ambek aku kok gak mesra. Sopo iku? Duh, kaya bebek gombel. Cak. Oke. Ayo sana. Cak. Dek, Ada apa sayang? si Dota iki selamatane bojomu sing mati. Lah kasih do piye? Lho lah tapi bojomu jarene krungu-krungu ku ya gak krungu ku tok, sampean dhewe ora tau cerita. Bojoku ngono mati sambar bledek. Iya. Kan kurang ajar, Cik. Aku bawa rasa aku ngikon. Apa kamu bukan? Aduh. Aku kok pateh-patehno aku jek seger-meger. Tenang. Siap tak, Cak? Iki kok muring-muring iki jane sapa to, Cak? Boroku. Boro. Celadun. Lah wong kan iku trima boro. Kok kurang-kurang ajar karo majikan? Ya ngono. Iso tak sing sopan raimu. Ya ngono, biacon gulure. Gak iso sing sopan. Ya ngono. Iya bule, aku boro. Besar. Iya bule, aku boro bule. Besar. Aduh. Cak Men. Ayo, Cak Men. dipel aku dipel. Ayo, iki dipangan. Dipangan. Boro kok kurang ajar ambek juragan. Pencilaan kon. Aku boro bule. Lah iya kan kudune ku ngono lho gondok ngisor. Kok jajar-jajar. Ya Cak yo. Nyo, masalah sayang. Iki sing bobot iki saiki wis Wis ae. Air. Iya. Alah. Ada. Mentang-mentang aku kaiso mana. Sambat dintu polo jengking. Ada. Kucik. Ayo kon kentut tak jejek tanganmu. Sayang. Cak. Nek arek iki gedhe. Iya. Nang ayo gawe maneh. Iya, lho, Cak. Sampeyan ngerti gak? Omonge wong tuwek-tuwek biyen iku jarene ngene. Piye? Anake gorong umur 8 iku nang kudu ditiliki sawahe. Oh. Pun nek gak nang ditiliki iku gare didisiki buta. Oh ngono to. Iya. Dipilih aja nduk kene, roh. Sawahku tili ana. Sawahku tili ana. Sawahku tili ana.
Sawahku tili ana, Cak. Moh. Ayo, Cak. Moh. Sawahmu sukete kuwetel. Cak. Apa sayang? Arek iki lho wayahe jenengi, gurung kei tenger. Kaya apa sih, Cak? Arek kok masuk wis umur mas 8 kok gak ono jenenge malah nyeluk. Ngono kan. Oh, tak jenengno saiki. Jenengno, Cak. Ki lanang ta wedok? Lanang. Lanang. Iya. Kaceksenan geter kelawan pater wit-witan lah gegodongan. Arek iki ora tak jenol bayi tapi tak jenengno Darmanto. Cangkemmu tambah suwe tambah kurang ajar. Lah aku jenengno anakku kok Kontak kekrek cangkemmu suwe-suwe kon. Lapo cek akeh jenenge Doni, Parhan, Parkun, lapo apa jenenge Darmanto? lah. Darmanto lah Jur Darmanto awakmu kok tur muring-muring ku piye ceritane? Darmanto iku jenengku cuk, mbone ancuk. Darmanto jenengmu? Iya. Lah iki Darmanto Cili kok. Lah awakmu Darmanto Banci ya. Cak. Arek iki kan yo kepengin sampean gendong. Oh, tak gendong enak. Tak gendong sayang. Sayang. Oh, ben melaku sayang ya. Nang ndi? Nang HTL. Ngono ya. Heeh. HTL iku apa, Ci? Nang hotel. Pekakatmu peplek iki kencak nang hotel. Lho carane. Ya pano. Tuku pelpo. Cak. Ayo Iku sayang. sing gendong. Kon gendongku ngrayai apa? Aduh. Ngrayai kok terminal iki lho. Lho aku gendong anakku hotel apa kon? Karo awakmu ora duwe anak. Tur duwe anak lu metu teko ndi? Ayo aku wis Gendongan, Cak. Gendongan, Cak. Wis aja direken gendong. Aduh. Iki lho Cak areke, Cak. Lah kok angel iki? Kon wis kepengin gendong gak ngono, Ci. Wis kepengin gendong kene lho. Ngene lho tangane ngene. Sithik ngene. Aku lak mepet nyontekno iki. Ayo. Entekno iki bathoken iki. Bayah. Sesengire ngene. Nampani bayi kok teko ngarep kon. Berarti keliru, Cak. Berarti teko mburi nampani bayi kuwi. Mburi. Ora tau Ya. Iya. Bajine abot sayang. Bayine apa? Bajine abot sayang. Kon iku nampani bayi apa mbone? Kamu kok pura-pura apa? Nampani bayi teko nguri ku dicandak bayine lha apa kon ngerangkul mboke. Ngene lho, ngene. Piye? Ngene. Tak gendong ya. Iki, Mas. Lah, tampanono bayine. Ndi? Si, ora ndi. Kayak ketek kon nyokot. Cak. Ya sayang. Anakmu iki gendongan. Mas kan yo kepengin ro digendong bapakne. Iya. Gendongan yo, Cak. Aduh. Mentang-mentang aku gak duwe anak cak kok sia-sia cak. Meneng. Wah. Intil-intile gawedi ya. Cup lah. Lucu ya, Cak. Iya lucu tidak senang. Gak seneng gak apa-apa. Gaten, Cak, pegaten. Gak serok gak sutil, gak melok gak kantil. Wong kan dadi wong wedok gak jelas ngono kok. Kok lapo gak jelas? Lah Kon KTP ben raimu mendem lapo aku mbok perkosa. semerkosa apa ki sapa? Ya kon. Alah. Kon lanang mongso. Saiki aku ya padha lanang. Kon mek perkara anu. Ayo. Enggak jawab kon. Ayo. Sik. Aku yang duwe anak, gak kontok. Bocah. Lah sakarepmu kon tak pegat malah becak kon. Wala apa wong aku pelias. Takon ana ndi duwe anak? Sing anakmu ndi? Aku duwe anak. Dono. Oh, berarti kok
kon selingkuh. Sayang. Aduh sayang. Aduh ya. Ya. Kamu di mana aja? Aku kebon-kebon, boy. Kon iku bayi tak bajingan. Aduh. Anakku iki sing iso mbelani mbok iki. Heh. Iya, Pak. Awakmu koyo tuyul, Lek. Bacut. Kon iku aja gelem dirabi tuyul, anakmu pur dadi tuyul. Ya iki hasil hubunganku ambek kon dadine. Percaya tak? Percaya. Boy. Mbakmu iki lah. Ditinggal kendaan ambek iki kon nyatani tadi anakmu ajaran bapakmu nak. Si Pak Gendan. Iya, Mbak iki. iya. Pinter. Oh goblok arek iki. Kon iku melani aku. Lo pinter iki. Arsine lah Pak ya. Iki banci ya. Cuk. Weruh kon kate lahir tak delesepno maneh. Kon iku bolo aku. Bolo liko apa? Bolo aku. Pengerti kan bapakmu gendaan, bapakmu ajaran. Pak, leno Pak. Oh. Nenggele kendaan aja citu. Pira? Papat. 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 Aja ngereken pindang tongkol, Pak. Papat. Sayang. Oh, anak gak kena diatur. Ayo. Balesno loro atine mbokmu. Ajaran bapakmu. Ayo. Oh, sakarepmu kok. Ya. Aja sampai kalah kon nak. Kon anake mbok metu teko garbane mbok nak. Tak gemboki nak. Tak ada pirang minggu pipis pawes sih kok. Ajarin bapakmu. Ayo, Pak. Iki ngono dagelan lodrok, Pak. Lato-latoku kok jejek temen, Pak. Luwur. Ayo, res kon kalah. Mbokmu kon maju. Mbok, aku gak ngontalno garapen, Mbok. Ancene kon iku anak haram. Sampeyan kate rambat lapo. Gak kena dijagakno anak kaya kon. Loh, gak ngenteni meneh. Saiki kon tak pateni, Ci. Dicarjano kon tambah ambek gendaanmu. Gaduh ati, ngerogo ati. Kok tambah gandang, kon mek wani, ayo sakaremu, ayo bocah tabona bantengan.
Lah iki apa iki? Ayo kadang. Ternyata kon selingkuh. Aku anane selingkuh soalnya kon gak setia karo wong lanang. Aku setia, Cak. Setia apa? Bantengan bathuk matos dulu. Kak, iki aku wis paham nek ngono. Sing jelas kon iku salah, Ji. Lah kok salah? Wis tuwek-tuwek kok Ji selingkuh, Ji. Terus tobatmu kapan? Lha iki kenakalan orang tua Aja diterusno. Kenakalan orang tua iki lho. Ya. Sing wis ya Aku wis. 15 tahun, Cak. Dirapi iki kok saiki mau go gendaan, Cak. Opo kalau roti, Cak? Sebabe apa? Kon duwe bojo ayu ning ngene kon jek golek gendaan. Gak iso mana Sebabe apa? Gak iso mana? lanang. Wis lanang kok mbok rapi. Wah, cek kan kebacut Wis, Aku ora milih apa-apane, milih donyane tak entekne rutake iki nanti kene Mas. Wis. Sing wis ya wis sing durung ayo hati-hati. Ngono, Cak. Barang sing elek aja dilakoni. Dilakoni sing apik ae. Iya, Wanto, bener. Aris. Iya, Cak. Bengi iki ditanggap karo Bapak Sutaman, Bapak Ibu Sutaman. Yayu, Heeh. Sumur Welut. Iya. Digawekno lakon apik iki. Oh, apa Cak lakone? Rame sampai esuk. Oh, iya. Lakone balada gadis desa. Iya. Oh, Ayo jaluk pangestu karo dulur-dulur. Iya. Dengan harapan semoga Budi Wijaya tetap jaya. Jaya.